Gendes. Ayo Des aku kau nang kene ta Des. Nang gak ayo saiki kok malah nang kene to. Ayo Des. Des ayo. Gendes. Berjalan-jalan ke pulau dewata. Ku melihat seorang gadis. Dik, kayak kan biyen sing tau nembak kowe sing mutolak kae to. Iya kayak iki. Kok malah kayak Untung wae kowe biyen ora milih kae lho, nek milih kae ora ya malah pating krembik uripe to. Untung wae karo aku pengusaha arenganinya. Mas untung ora sudah milih kae. Nek sudah milih kae ludes apa-apa nih. Domongi kok.